Anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Puntadewa kinalungan sekar mlathi lirunse cetha lamun dideke dadi Sinowati. Yo, aja nganti kedisikan Alendring Mandaraka. Sipat Jemparing sing gedhe pangapura piyanta Kanyana Jemparing ing Prabu Salya ingkang tumama angganing anak Prabu Ngamarta dadi jalaran sedaning anakku Ngamarta Prabu Darmakusuma. Wujuding Aji Candra Birawa wujud yaksa ingkang mangewu-ewu nalika semanten angepung Sang Puntadewa parandene prayitna Sang Darmakusuma ingkang titisan Sang Begawan Bagaspati pranyata menika ing dados tiyang sepipun Sang Candra Birawa mila sami nglumpruk nalika semanten sigra aman jing angganing Sang Puntadewa bali marang asal mula-mulane. Nganti kaya udan laku ning panah ing lumepas saking gandhewaning Prabu Salya. Parandene setunggal kemawon boten wonten ingkang tumanduk angganing Sang Puntadewa. Nalika semanten ing cipta kaya wis ngener janggane parandene kaya menggok lakuning Jemparing. Mila dadan wonten ingkang tumama angganing Nalendra Ngamarta. Tanggaping gati Risaksanana Tandrawati. Yayi. Kula aturi ngasta Jemparing tumunten ingkang wa ing Mandaraka kalapasana Jemparing. Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi, lampahing Jemparing saking mengsah pindha Jawah. Lah kok mboten nendha, mboten minglar. Ani ngatane mboten wonten sing tumama wonten. Wah, kula ya gumun anggere curut. Ketoke kaya pas teng jangga ning manane kaya reting. Sit. Delok tenan. Pusakane apa ya? Wong Ratu Digdaya kaya lha nggih, kula wis sareng kranjang. Lah iya. Pripun niki? Petruk jupukna Jemparing. Jemparing sapa? Wis sakarepmu. Oh nggih. Niki pusaka teng kretane Ndara Puntadewa. Mestine ngono. Koko Prabu, kula mboten badhe wentala. Yayi, menika kedah. Koko Prabu, kula mboten badhe wentala. Menika kedah, menawi mboten ngaten mboten badhe rampung perkawisipun. Kula aturi ngasta Gendhewa, dipun mbad Jemparing menika, Yayi. Petro non piye Petro pun to nderek mawon aku ora iso lan ora bakal kober sarta ora bakal mentala sakling ngecul-culke pun mboten usah dinceng nek perlu kalih tingkem netrane niki tumpangke Gendhewa tarik lare ngucul ngoten mawon rasa dipaske nek ora dipaske ora kena sing kandha sapa kok niki ora tau tak matke batin kula mung kene iki
Jane ya kena ora. Wong edan. Ya to yen pancen kaya mengkono Petruk aku ora bakal ngulatake Kanjeng Waing Mandaraka. Jemparing bakal ndak lepasake. Nggih, ning atos-atos Ndara. Iya, Panakawan. Oh. Ing batos datan mentala ngirnaken ingkang Waing Mandaraka. Parandening mangke Jemparing tinumangake Gandhewa. Tinarik laring Gandhewa malengkung kaya putung-putung ojek Gandhewane. Kainceng mandhap ingkang kinaryolesan amung wujuding siti ingkang mapan wonten ing Bantala parandening keparing ing Jawata. Lumepas punang Jemparing ngengingi Bantala. Menggok lakuning Jemparing ngener dadaning Prabu Salya. Seda ngalumpruk kewanda madyaning kreta. Oh. Kono sing iso dijagake. Wadyabala cilik-cilik pun ngantun pinten glintir weda cacat ana sing timpal pundhake, ana sing buntung sikile. Ana sing cacat tangane, ana sing bedah dadane. Upama dikon maju ning pabaratan, dadak disurung-surung, dadak dieret-eret, dadak ditarik-tarik. Lopo kelakon. Napa sing wewayangan ana ing padoning netra kelakon dinten sakmangke? Nggih, tasih wonten ingkang paman ing Plasa Jenar. Sampun kinten Kurawa, sampun telas, sampun kinten Prabu Duryudana sampun pejah. Ayo, Amuk Suramrata, Jayamrata iki patih ngestina satra ing Plasa Jenar kaning ati. Werkudara senggune. Wah, nganti kahanane kedadian kaya ngene merga saka cangkemmu. Akeh wong dadi kurban merga saka patrapmu lan watakmu. Kowe wis seneng iso ngobrak-abrik katentremaning Kurawa lan Pandhawa. Wong tuwa mawa wisa cangkeme. Ora sandada cerewet. Kowe apa aku sing tekaning pati wah suwek cangkemmu. Ora apa-apa Ora apa-apa.
Apa? Setan lah kok dadi ampuh banget iki. Ndara Werkudara nganti gila digejlek di sudung Wancana kok ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo tandang ana legane atiku. Ora apa-apa. Welem ora apa-apa. Ora apa-apa. Aduh. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Gah aku ndas kok dimut. Pancen setan ya. Ora apa-apa. Ayo Pandhawa kon maju bareng kene. Aku ora bakal mati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak kowe. Aya. Ora apa. Udus wajah. Wah, ya, wah, ya, oh, kecil, wah, iya, oh, ayo, ayo, ora apa-apa, ayo, kanca ngayahi karyaning praja kere, piye reng, nganti megap-megap aku terus. Masa ora apa-apa. Ayo aja mlayu maju bareng Pandhawa Lipa kene. Kaya iso nggih. Wah, senggune ampuh. Aduh Pak ora apa-apa lak deplok cengele ora apa-apa. Pedro, Nun. Bapakmu nendi? Semar. Yo. Semar iki nendi to ya? Kancane do geger kaya ngene kok. Iki. Konangan nih. Ndelik kaya ngapa anggere suarane Semar ki nek ngolok suarane beda kok. Nah, iki bareng ngandhake speedometer terus turu ya iki. Lindu guntung monggo. Goleki to. Goleki Ndara. Ndara sapa? Ndara Werkudara. Ngapa? Ha kono. Oke. Enten apa, Den? Sengguni maju Senopati. Terus tak kapak-kapake ora apa-apa. Tak suduk kuku Pancanaka ora tedas. Wah, Semar kowe kondo piye? Sampeyan lali jaman rebutan Lisah Tala biyen. Bendaga isi Lisah Tala dibandemke kalih Hyang Saptawarga. Kurawa Pandhawa do mlayu rebutan Lisah Tala. Wonten saperangan lisah sing kecer enten Jlambrah Pertapan dienggo gulung karo Sengkuni. Mula awake Sengkuni iku kena Lisah Tala kabeh. Ming wonten saperangan sing ora kena Lisah Tala. Nggo napa? Yen Medi Cantaka. Medi Cantaka ki apa? Sing jelas wae Pak, saiki iki wong saiki ora ngerti Medi Cantaka ki ora ngerti. Iki penonton milenial. Medi Cantaka sing jelas wae. Nggo napa? Wadidang. Iki angel meneh wadidang. Nggo napa gek terus terang? Nggen silit. Aidan. Nggen riku niku disudet nganggo Pancanaka mak ndelup. Engko tuh diblerek munggah modar Sengkuni. Wah, jijik. Ampun gagas jijik.
Nek gagar jijik Sengkuni urip napa sampean gelem Sengkuni urip? Wah, Petro melu. Nggih. Pedro, nun. Wah, jarine dicopot. Siap. Apokmu kapan? Aku arep ngapake. Aku arep ngapake. Werkudara aku ora apa-apa. Aku ora iso mati. Wis, nggih. Ora. Aja disuweki jarikku. Lah, rangkepan jin. Coba sisan. Nggih. Apa ngene? Ayo, aja. Esuk aja apa. Waduh, kathok cekak. Mulane kok rangkepe pirang? Iya. Wah, gleleng iki. Lho, kok dadak ditandatangani barang. Ming cawet kok ditandatangani. Lah injene. Yo. Waduh. Oh, lah nika Den. Waduh, alah mencep. Aleman. Gaya ora. Kok nika drum nika. Kayak diblus ngoten mawon. Gemput gak salah kanginan. Wah, Sengkuni. Tumung kula bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kowe bakal tekaning pati. Aku ora bakal mati. Aku ora iso mati. Aku ora bakal mati. Awas kleru. Lho dadi pas. Ya. Aku ora apa-apa. Aku ora bakal iso mati. Aku ora apa-apa. Gang, nongko blonyoh le. Siapa sing opek? Iki tiba kok le. Asik. Nyuwun Ndara. Kok gedang kluthuk ta, Tru? Kok mulak-malik ta, Tru? Jare nangka. Delokan kowe kukune Ndarawarku, Tru. Gilan. Mati aku Raden ayo. Ada. Oh.
Aku ora iso mati. Aku ora iso mati. Pedro. Wis tak klocop kulite. Wah, isih sambat-sambat. Aku amuk. Ayo wong Pandhawa. Ayo amuk Suramrata Jayamrata ingkang padha-padha. Ayo aku dadi senopati. Kresna kakangku, piye? Wis wujud kaya oncekan gedhang. Kulite tak klocop ning ora modar. Werkudara, apa? Sengkuni ora mati. Jalaran Sengkuni karo Duryudana kuwi wis tau sumpah sebaya mukti, sebaya mati. Arepa semuni wujude kaya ngene nek Duryudana isih urip, iki ora bakal tekaning mati. Matine ya kudu bareng. Mula golek ana bongkote. Yo.